Mas Gale keringetan toh. Wah. Ya ampun. Lihat. Mas aku keringetan. Aku tak takon karo Mas Gale. Nggih, Pak. Macam mriko mawon penonton teng mriko. Duduk Mas, duduk boleh. Enggak apa-apa. Udah kan capek. Iya. Nggih. Kuwi nek wong bagus memeti kok. Pak, ngaten niku maksudnya jenengan ora mudeng kok. Lah piye? Aku kan urung ndek anak lanang to. Heeh. Lah aku mbok menawa nek ndek anak lanang kaya Mas Gale ngono lho, Pak. Lah apa Gale gawe? Wow. Maksudnya nyidam to. Oh iya. Nyidam ku muga-muga anakku bagus, pinter kaya Mas Gale ngono. Mas Gale. Nggih. Aspirasine sampean napa kok iso gawe lintang asmara niku? Inspirasi, Pak. Ya, inspirasinya. Anu, Pak Alek dredeg, Mas. Oh enggak. Apa? Nggih. Apa? Nek kaya wong meteng ae. Heeh. Pelan-pelan, Mas, Apa, pelan ya. Kisah cinta kula, Pak. Lah dalah. Coba liriknya pripun? Lirik yang depan. Sing depan. Nggih, napa ral mawon? Swiro Mas nadane, Mas. Pira, Mas? Wong ayu tresna kinarya tombo. Mas, madhep rene to. Oh nggih. Oh. Ora nek liya kaya ayu-ayu kok. Wong ayu ki madhepe rene. Iki lho nang iki lho. Pak. Hah? Waktu untuk saya. Heeh. Ya Mas Gale harus sama saya toh. Oh iya ya. Kalau di atas panggung itu apa, Bu? Milik umum. Liya menika nggih ngaten, menika termasuk umum. Apa, Pak? Umum. Oh, suarane. Ya. Suantene, Bu. Nggih. Wanita cantik umum. Sopo kamu niduk ke? Wanita cantik umum nak disingkat. Apa ya? Bu. Leres. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Ya, madhep sini ya. Dulu anu sih, nganggo ngarep sih ya. Langsung ya ini. Oh, enggak ya. dulu. Oh, ini mengartikan. Oh, ya. Ya. Rada maju ya. Mesra. Ya dijiwai no. Ya ampun aku. Viral kok. Aku keringetan sih, Pak. Ya, ayo di ya anu nganggo. Wong ayu tresna. Ora apa-apa. Redeg, Pak. Nduduk ora masalah, iso mendang duwe Mas. bojo. Wis to. Sing dredeg aku. Kok malah sampean? Wong ayu tresna kinarya tombo susah jroning patenku. Wong bagus. Sing mesra. Saya tahu, ini kedir tenan loh. Ya belajar ya. Tangan kiwa. Ngene we. Wong bagus, antep, enak, rasa timu. Tresnaku tulus, jroning kalbu. Sanadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serna. Senadyan nyawa oncat saka raga. Mas Gale, Iya, Mbak. wis tresno ora bisa dipisahno. Juri nganti merinding. Oke, yuk, dantoso.
bener. Kula niku bolak-balik nyanyi ki belum tahu penciptanya siapa. Ternyata beliau ada di Kanograhan sini. piyayi pojok dirawuhi panjenengan. Pak Alek, Ya. nek ngene kok ganjel, iki kok ora enek pasangane ya, Pak? Oh, niki Mas Inces. Gitu. Inces. Lah mbok dipadosne pasangan. Ya nanti Oh, ya. nanti, Duduk riyen Tak Bagus. Matur suwun. Terima kasih Mas Mas, Gali. duduk riyen nggih. Duduk dulu ya. Duduk dulu ya.